Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini ditulis Kukuh S. Wibowo dengan judul Pedut Bajang Ratu. Sebut wae jenenge Maman Suherman. Dina kuwi dhewe mancal alon-alon sepeda dinese mecaki lurung pradesan kang nyigar pesawan jembar ngilak-ilak. Sebagian gedhe sawah kuwi ditanduri tebu. Dure sak dedeke wong dewasa. Wis wancine ditebang. Kabare taneman tebu saka desa Temon kuwi klebu sing dipasok menyang pabrik gula Gempol Kerep lan Tulangan jalaran mutune apik. Maman Suherman dudu wong asli kono. Dheweke pindahan saka Garut. Ing tlatah Jawa Kulon kono dheweke rabi oleh kenya klairan Trowulan sing nyambut gawe dadi pelayan toko. Udakara 6 sasi mapan ana asrama polisi karo Maman sing wadon mutusake mulih menyang desane saperlu mbaturi ibune sing wis tuwa lan lara laranen. Maman uga banjur ngajokake mutasi menyang Mojokerto. Dheweke ora tega bojone sing lagi ngandhek 6 sasi iku ijenan ngrumat ibune sing wis randha. Iba bungahe Maman bareng pangajuane mutasi mau terus dikabulake dening pimpinane. Ora mung dikabulake mutasine wae nanging uga disarujuki pepinginane pindah saka Polres Garut menyang Polsek Trowulan sing cedhak karo omahe bojone. Maman ora masalah nadyan mudhun derajat saka sing maune tugas ing Polres banjur mlorot menyang kantor polisi tingkat kecamatan. Sing baku bisa nyambut gawe kanthi ati tentrem merga cedhak karo bojo ngiras ngenteni laire anake. Minangka pindhahan anyar saka Jawa Kulon, Maman kudu nylarasake karo pakulinan sarta adat budayane warga lokal. Komandaning wis manti-manti amprih jroning ngayahi jejibahan prayoga. Ya kuwi Maman ora kebat kliwat, ora kena ninggal duga prayoga. Awit ing Trowulan akeh banget situs purbakala tinggalan jaman Majapahit sing ujaring kandha isih malate. Dina sepisanan dines ana Polsek Trowulan, Maman oleh tugas patroli menyang desa Temon. Dheweke dicekli sepeda ontel kanggo keliling dina kuwi awal Januari 1949. Kapulisen Mojokerto ngrapeti panjangan kanggo ngawekani playune wong-wong komunis sing mentas berontak ing Medion. Sakwise kraman Medion kasil ditumpes dening tentara divisi Siliwangi sasi September 1948, ana kabar menawa sisa-sisane pentolan Laskar Kiwa sing durung kasil dipikut iku padha mlayu ngalor ngetan parane. Mojokerto klebu sing diawat-awati aparat awit sebagian pimpinan Laskar Komunis mau dek taun 1945 mapan ana Surabaya lan sak kiwa tengene. Diiringi angin sore sing silir-silir, Maman Suherman genjot pedal sepeda sak titahe mecaki lurung makadaman sing sepi. Sumilire angin ngobahake godhong-godhong tebu nyiptakake larasing wirama. Mungkur ngliwati lahan tebu, Maman dipapak pedhut tipis nyilimuti dalan. Dheweke gumun. Ing ngatasé wanci sore tur langite biru resik tekono pedhut tumurun. Gek pedhut saka ngendi iki batine?
Maman saya nggumun bareng ngerti menawa pedhut iku jebul asale saka candhi sak pinggiring dalan. Sinurung rasa penasaran, Maman banjur ngenggokake sepedahe nyedhaki candhi Awangun Gapura kuwi. Sepeda dijagang, raine ndangak. Dheweke weruh pedhut kandel ngemuli pucuk candhi. Angin sing maune silir-silir saya suwe saya banter. Maman banjur nriti sakupenging bangunan iku. Ora ana sing nyubriyani. Kabeh katon normal. Sing krasa aneh mung angin midit mligi ing sakiwa tengene candhi kuwi wae. Pucuke barungan ori mental-mentul pang-pang kekayon mobat mabit kemrosak suarane. Maman banjur ngunggahi tundakaning candhi. Alon-alon sikile jumangkah menjeru. Dheweke penasaran, genio candhi kuwi duwe keelokan sing kaya ngono. Mungguhe Maman ora ana sing istimewa karo candhi kuwi, mung arupa watu biasa. Epek-epekku mlawe ngelus-ngelus temboke candhi. Dumadakan angin lesus ngraboso sak jeroning candhi. Maman gloyoran. Tangane srawean golek cekelan. Dumadan sikile krasa didudut mengisor. Jrambah sing dipidak saka rumangsane malih dadi wedi sing nyedot awake. Sawise saranduning badane kerem, dheweke krasa diuncalake menyang kahanan sing peteng ndedet lelimengan. Anggone ku mliyang ing awang-awang ora beda kapuk katiup angin, nganti wekasane makbruk ceblok kanteping lemah. Maman ngadeg krengkangan, sirahe tolah-toleh. Wancine wis bengi, ewa semono ora peteng jipret awit udakara 15 meter ing ngarepe katon wewangunan gedhe jenggarang. Sunare blencong sing digantung ing patang panggonan kecunggah jamah sak jembaring pendopo jembar. Beteng sing ngupengi wewangunan gedhe iku ditancepi ngobor ing saben jarak 5 landian tumbak. Ndadekake swasana sajroning benteng katon padang. Maman lagi sadar yen jebul dhewe mapan ana sajroning komplek kraton. Nitik ujuring wangunan dheweke manggon ana pekarangan sisih mburi. Durung nganti gagas rena-rena ujug-ujug keprungu ribut-ribut saka jero bangunan induk. Swara gemblodak disusul grok pisambating pawongan kang diperjaya. Jerit sesambatan iku keprungu kaping pindho saka pawongan sing beda. Jarake mung hitungan menit. Maman ratap, pistol ing lempeng tengen digrayai. Samapta dicabut yen ana apa-apa. Kanthi dodo deg-degan Maman ngenteni apa sing bakal kelakon sak banjuri. Dheweke ndodok singitan amping-amping pager luntas. 5 menit candhae lawang burine kraton iku dibuka. Katon wong loro nyeret metu priya sing dadane tatu gudras getih, disusul wong 4 meneh nututi metu. Nalika pawungan sing diseret iku liwat sak ngareping raine Maman, dheweke nyumurupi umure korban udakara 40 taun. Prau paling ganteng nanging cetha yen priya mau wis tewas. Katitik nalika diseret tumuju lawang butulan beteng priya iku ora obah babar pisan. Selarak lawang butulan sing sajahe pintu rahasia iku banjur dibuka. Bangke iku dibacutake diseret metu saka jero lingkungan kraton. Maman nekep lambe sapa sing tiwas kuwi batine. Salah siji saka wong 4 sing nututi metu mau dumadan mandek pasak nduring Maman singitan. Nuli alon-alon mendak lan jengking. Raine adu arep karo raine Maman ing sakwaling pager luntas. Ambekane krasa anget nampek bathuke. Maman megek napas. Jebul celeng boloten iki singitan ana kene. Iki genah komplotane Tonco. Ayo wong iki dipateni pisan. Aloke ngemu perintah karo mbiyak luntas
Maman Trengginas mundur ngadeg karo patrap siaga. Koncone telu sing maune wis meh gayuh lawang butulan padha mandeg nuli pating bleber mencolot ngupengi Maman karo ngelolos klewange. Maman dadi luwih cetha panyawange. Wong-wong iku nyandang penganggo sak tataning prajurit kraton abad ka-13. Awake sing gliga katon kiyeng, praupane angker. Sadar lagi jroning bebaya Maman agi-agi njabut pistole lan diacungke mendhuwur. "Aku polisi, dudu komplotan Durjana," aluke bantas. Wong papat iku kok berpandeng-pandengan sedelo, nanging ora peduli, nuli maju bareng karo mbabitake klewange. Maman ngedap, posisine kecepit, dheweke kepeksa ngeculake tembakan peringatan mendhuwur kaping pindho. Wong papat tetep ngancap, mula ora ana pilihan tumrap Maman kejaba ngarahke pistol menyang dadane wong-wong kuwi. Ing kahanan kepepet polisi pancen diolehi pistol kanggo mbela diri. Suprandiri mimis pistol iku ora pasah, kaya pistol lulang sing wulet banget. Pelurune mencelat, tatu wae ora. Maman sing wiwit putek atine ora kok brendo nalika disapu sikile. Dheweke ambruk, wong papat ngupengi karo nudingake klewange raine. "Dekno!" aloke sing paling senior. Maman disendal tangane nganti ngadeg, digujerusa kiwa tengen. Pistole disempar ngandoh. Rambut dijambak memburi, gulu diungalake. Gegere didengkek, dheweke pasrah yen kudu tiwas diketok gulune dening wong-wong kuwi. Dheweke ikhlas. Mungguing aparat keamanan tiwas ing medan tugas ora asor, kosok baline jenenge bakal arum dadi kenangan. "Sambato Bapa Akasa lan Ibu Pertiwi, ya dina iki tekane janjimu," ujare pinituane wong papat iku sereng karo samapta mbabitake klewange ing arah gulu. Dumadakan Maman krasa kerah klambine perangan cengel ditarik. Banjur diuncalake menyang swasana peteng lelimengan. Anggone ku mliyang tanpa bobot banjur tiba kebanting. Maman pungun-pungun kaya mentas ngelilir saka turu kepati. Ing jero candhi sing ciut iku jebul wis ana Kapten Kuncarsana lan priya sepuh nganggo busana kejawen. "Syukur kowe wis eling, Man. Aku wingi rak wis meling to. Aja kebat liwat, duga prayoga kudu digawa," ujare Kapten Kuncarsana sing uga Kapolsek Trowulan iku ngemu srengen. Nanging atine lega dene Maman wis sadar. "Kados pundi kawontenanipun Maman Bapa Lebdajiwa?" takone Kuncarsana katujuake paraga sepuh. "Boten napa-napa, Pak Polisi. Nggih namung kedah langkung wicaksana kemawon. Kados ngendika panjenengan kala wau, boten perlu kebat kliwat sarta tansah ngugemi duga prayoga saklebete ngayahi tugas wonten Trowulan. Langkung-langkung ing gapura Bajang Ratu menika." Wancine wis meh subuh nalika Maman ditumpake jipe Kapolsek digawa bali menyang markas. Sujune Kapten Kuncarsana tanggap. Nyumurupi anggotane anyar iku durung bali menyang kantor nganti jam 11 bengi. Dheweke enggal sowan Ki Lebdajiwa sesepuh Trowulan banjur diajak nglacak dununge Maman. Pangiraning Ki Lebdajiwa ora luput. Nalika rombongan sing goleki Maman mau tekan gapura Bajang Ratu, kabeh sumurup sepeda pancale Maman isih dijagang ana kono. Bareng Ki Lebdajiwa ngunggahi gapura katon Maman nglumpruk kesemaput. Ki Lebdajiwa enggal nggugah Maman awit miturut netra batine Maman sing keblasuk ing mangsa kawuri kuwi lagi jroning bebaya. Rahayune kok durung kasep. Iki crita nyata saka Polsek Trowulan. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.